Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu was-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para sesepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun nglajengaken anggen kita sami ngaos langkung rumiyin, monggo sareng-sareng maos suratul Fatihah dipun lajengaken maos doa ta'alum ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan wa Husain, Sayyidina Hamzah wal asyaratil mubasysyarati bil jannah wa jami'i ummahatil mu'minin radhiyallahu anhunna wa ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa aitratihi wa jami'i sahabah minal muhajirin wal ansar wa man tabi'ahum wat tabi'ina tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-awliya min masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jailani, Syekh Abil Hasan Asyadili, Syekh Bahauddin an-Naqsyabandi wa jami' ahli tariqatil mu'tabarati wa ahli silsilatiha wa jami' al-awliya ila aqtab qutbun nuqabah, qutbun najib, qutbul abdal, qutbul rijalillah, qutbul ghawth, qutbul umran wa jami'i al-awliya'i kullihim syai'un lillah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-awliya'i fi Indonesia wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim, khususan Bapak Panjalu wa usulihi wa furu'ih wa jami'il awliya'i tis'ah wali songo wal awliya wal ulama was sulaha wal mujahidin
wal mujahidina fi Madiun wa hawaliha wa fi Jawa wa Nusantara kulliha lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i masyaikhina asatidina muallimina murabbina khususan murabbi ruhina mursyidina hadratu Syekh Muhammad Salahuddin bin Abdul Jalil bin Mustaqim bin Husain wa usulihim wa faraihim wa jami'i muassisi wa masyaikh wa ulama'i Pondok Peta khususan Mbah Mustaqim bin Husain Mbah Abdul Jalil Mustaqim Mbah Ari Mustaqim Mbah Ali Mustaqim Mbah Arif Mustaqim Mbah Muslim Mbah Hasbullah Mbah Kiai Zaid Mbah Kiai Sotiq wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i ahli pondok pesantren Kiai Mojo wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim wa jami'i muassisi wa masyayikhi wa ulama'i wa tambak beras Mbah Soihah Mbah Said Mbah Hasbullah Mbah Abdul Wahab Mbah Abdul Hamid Mbah Abdul Rahim Mbah Hashim Idris Abdul Fatah Hashim Kiai Najib Abdul Wahab Kiai Wahib Abdul Wahab Kiai Abdul Jalil bin Abdul Rahman Kiai Khuduri Irfan Kiai Jamaluddin Ahmad Kiai Sultan Abdul Hadi wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i muassisi wa masyaikhi wa ulama'i Nahdlatul Ulama khususan Mbah Hasyim Asy'ari Mbah Abdullah Hasbullah Habis Sansuri wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim wa ikhwanihim minal ulama il-amilin wal awliya'is salihin wa jami'i a'dha'i Nahdlatul Ulama wa man syarikuna fiha ila yaumiddin wa man yu'allimuna ta'limal islami ahli sunnati wal jamaah khususan fi hadhil qaryah Bangun Sari wa usulihim wa furu'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'il muallifin wal musannifin wal muallimin wal muta'allimin wa ahli majalisi ta'alimi kulliha khususan muallifi hadzal kitab Syekh Ibnu Athaillah Sakandari wa usulihi wa furu'ihi wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i muassisi hadzal masjid wa man yu'amiruna wa man yata'abbaduna fa yataqarrabuna fi wa jami'i jirani hadzal masjid min sukani qaryatin Bangun Sari wa hawalaiha wa usulihim wa furu'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa ila abina wa ila walidina wa walidatina warhamhum kama rabbawna shighara wa abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwatina wa akhawatina wa arhamina wa aqrabina wa asarina wa ashabina wa ashabil huquqil wajibati alaina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa ila abina adam wa ummina hawa wa jamil anbiya wal mursalin wa syuhada as-salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wal malaikatil muqarrabin wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa li husuli amalina wa qada'i hawaijina wa tanwiri qulubina wa thubuti imanina wa salamatina fid dunya wal akhirah wa dukhulina fi hifdzillah wa hirzillah wa ismatillah kifayatillah ala man yatubunana bil haqqi wa ghairil haqqi fid dunya wal akhirah fa inna lillahi al hujjatal balighah wa innahu ala kulli syai'in qadir wa li nafi ulumina barakatiha wa li tafriji kurobatina wa kasfi ghumumina wa humumina wa iljami khusumina wa tazimi a'daina wa li khifdina wa salamatina wa khifdi azwajina wa salamati azwajina wa dhurriyyatina wa aulatina wa banatina wa abnaina minal fitani wal fawahishi ma dhahara wa ma batan wa li imarati baldatina Indonesia biladil muslimin bil iman wal islam wal nikmah wa raha wal aman wa tuma'ninah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Salajengipun monggo sareng-sareng maos doa ta'allum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan
fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Idfin wujudaka fi ardil khumuli fama qoma bihi ghaire. Idfin wujudaka fi ardil khumuli fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nitajuhu. Idfin mendem, nandur, ngubur, dafnul mayit, ngubur mayit, dafnul nabat, nandur tanduran, mendem, salah sithik mendem. Nek ditulis pegu podo. Hati-hati lek maknane idfin mendemo sira tegese nandur utawa ngubur wujudaka ing wujud sira. Wujudmu kuwi sejatine ora ana, asline ngono. Ana kuwi dianakno Gusti Allah. Mulane lek kowe iso lah apa iku sing ngisakno Gusti Allah. Lah kowe iki ndelika, cara gampangane ngomong ndelik. Meletakkan diri di dalam ketidakmampuan. Kalau toh muncul perbuatan dan amal itu karena Allah. Jadi ini balik bahas soal ikhlas nih kok, ya, termasuk ikhlasul abror, ikhlasul muqarrabin. Sik kangelek kelingan ora? Kita wis lali. Ikhlasul abror niku nglakoni ngamal krana Allah sing merintah, krana Allah sing merintah, terus ora golek apa-apa mung golek peparinge Allah, jenenge ganjaran akhirat. Ora kesusu diunduh ning donya ngono lho. Nek isih kesusu diunduh ning donya niku ikhlase cilik, ngamale dadi murah, mengoleh ijol ning donya. Tapi lek ikhlase sampai tok akhirat iku engko regane larang. Jadi wong ngamal kuwi apik timbang sing ora ngamal. Aja mbok walik timbangane ora ikhlas ora usah ngamal niku kleru ngoten. Masih ora duwe wedang lek duwe gelas iku luwih apik katimbang sing ora duwe gelas. Aja kok timbang ora duwe wedang banteng ae gelase. Lah kuwi kok gendeng ngono kuwi. Jadi aja nggayuh sing ideal lek gak iso terus sing ngisore ideal ora dilakoni. Ya cek pesek-pesek lah lek jenenge bojo kuwi ya luwih apik duwe bojo timbang ora ngono lho. Timbangane duwe bojo pesek ditekek ae lah ya ora ya tetep pesek-pesek lah ya diramut dienggo bojo ngoten lho. Mulai wis kulino masuk pesek-pesek lah ketok ayu ngoten. Ngamal masuk kawitane ora ikhlas mungkin suwe-suwe iso ikhlas mergo wis lali ngoten. Mergo sakjane nek diurut ngamal kuwi istilahnya cara wong
kirim ngono, kirim ning ngersane Allah. Lah jenenge barang dikirim ku ya aja tengok-tengok ning omahmu ae ngono. Jare arep kirim kok isih ning omah ae berarti ya urung dikirim ngono. Ngamal dikirim ning kene iso mbok eling-eling, iso mbok onak-onekno. Berarti ya urung terkirim isih ning nggonmu ae sih ana. Lah nek urung terkirim ya mesti ora ketampa ngono lho. Jenenge ketampa iku lek wis dikirim. Lah wis ning kirim surat isih ning omahmu ae. Muni I love you tapi isih ning surate isih ning kamar urung dikirim ya urung ditampa. Dadi wis otomatis angger isih ning nggonmu berarti isih mbok eling-eling, isih mbok kondak-kandakno wong. Berarti urung terkirim isih ning kene ae sih ngono lho nggih. Mulane napa salah satu cirine ikhlas kuwi lek kowe dhewe wis lali. Nggih wis lali. Mergo saking seringe nulung wong sampai wis lali sing tak tulungi sapa wis ora tau kelingan misalnya. Mungkin kawitan ya pamer-pamer sithik ngono kawitan tapi suwe-suwe lali. Nah niku. Iki kaya napa ibu kuwi lek duwe anak akeh wis lali biyen aku nyangoni entek pira wis ora dieling-eling gitu nggih. Nah, kecuali lek diundat-undat neh lha iku jenenge ora ikhlas. Gede tak cilik tak gedhekno, gede-gede wani karo aku lah. Wong tuwa muni ngono iku berarti ora ikhlas. Berarti aja kulino undat-undat kaapiane wong tuwa ning anak. Aja ngaku-ngaku lek kowe sing ngurusi. Ya tetep dielingno jenenge anak kudu bukti wong tuwa ning aja krana mbales kaapianmu ngono lho. Paham nggih? Jadi wong tua ki aja kulino ngundat-ngundat kaapian ning gone anak. Eman-eman. Lah biasane ngoten niku mengki ya ngapunten malah anake ora sida hormat, malah nek bangsa anake wis iso ngadeg dhewe ngono. Alah wis ora butuh bapak aku saiki nyambut gawe dhewe. Malah akhirnya terus diarep-arep hormat gak sida hormat, malah mergo wong tuane dhewe kaapiane diundat-undat. Yatba'uha adza. Jadi aja ngetut mbureni peparing paweweh kuwi mbok buntuti nganggo piloro bil manni wal adza. Manni iki undat-undat, adza kuwi ngregetne. Dupeh kuwi sing apa ngekeki dhuwit terus wonge mbok sengsarakno sak karepe, mbok perintah sak karepe. Lah ngoten niku jenenge weweh sing dibuntuti undat-undat utawa dibuntuti lakon sing elek. Ora kok lek kowe wis dadi wong sing berjasa terus sak karepe dhewe iki ora. Niku hubungane lek hubungan karo wong. Lek ngamal nggih ngoten. Ngamal kok isih dieling-eling dhewe ning kene ngono aku dhewe wis maca Quran khatam ping 3 ngono sik dieling-eling ae ya berarti urung munggah. Lek wis munggah ora ketok ning nggon surat iki lek wis terkirim mesti ora enek ning omahmu ngono gitu nggih. Lah niku lek isih ketok niku berarti urung terkirim. Lah nek urung terkirim ya mesti ae ora ditampa ngono lho nggih. Jadi piye lah nampa wong urung mbok kirim. Isih mbok enggo ae nggih. Pun. Nah termasuk cara sing paling gampang supaya wong niku iso ngleboni keikhlasan niku carane ngilangi wujude dhewe. Kaapiane tetep dilakoni ning akune diilangi. Paham nggih? Akune sing dipendem ning bumi penyamaran. Iku ing dalem rasa ning ati. Ing dalem pergaulan ya ora usah nggunakno kaapian kanggo ngetok-ngetokno apikmu. Tegese kanggo aku ben ketok apik ora ngono, tapi kaapian iki tetep jalan ben ditampa wong akeh ning ora usah kudu aku sing ketok. Yang penting kaapiane dilakoni. Lan aja ngedekno kaapian mergo enek wong, ya kleru meneh. Ngono. Nyapa gak sida apa ora sida nulungi kancamu akeh wong ndak riak ngono ya kancamu kejet-kejet ngono enek wong tabrak mobil kejet-kejet terus arep nulungi gak sida nyapa gak sida akeh wong ya jenenge ora ikhlas kuwi ngono jenenge apa ya jarak nggih. Jadi bane
aja ninggal amal krana wedi riya niku kleru ngoten lho. Dadi soal riya kuwi urusan hati, soal ngamal iku urusan fisik niku jenenge salah dandan. Wong sing rusak ban jero kok sing ditukokno anyar ban jaba ya kleru ngoten lho nggih. Lek sing rusak ban jero ya sing ditambal ban jero. Lah kowe iki ora sing rusak atimu ora ikhlas kok ngamale sing dilereni. Niku padha karo enek wong duwe ban jero gembos dibuak sak peleke ngono niki ya goblok eneh ngoten niku. Dadi urute ora ngamal munggah dadi wong ngamal ngono lho. Lek wis ngamal kudu ikhlas. Ora kok terus nek ora ikhlas ora usah ngamal ya ora. Sak api-apike wong ora ngamal isih apik sing ngamal ngono lho. Tapi sak api-apike wong ora ikhlas isih apik sing ikhlas. Urute ngono ora kok timbangane ora ikhlas ora usah ngamal lho. Piye kok mikirmu ngono kuwi? Dadi timbangane ora duwe wedang ora usah duwe gelas. Ya sak ora-orane nek duwe gelas iku sak wayah-wayah enek wedang iso diadai. Nek wis iso ngamal mas yo kawitane ora ikhlas sak wayah-wayah engko ikhlas yo ketrima ngono. Sak ora-orane iku wis nulis surat. Sak wayah-wayah terkirim gampang. Lah nek ora enek surate sing mbok kirim apa? Timbangane surat ora terkirim suwe ae. Lha ya aja ngono ya. Ya tetep ditulis, tetep diamplopi ngono. Dene urung kober ngirim yang panjen ya isih urung iso ngono. Dadi urung ikhlas iki panjen ya urung iso. Aja kok terus timbangane ora ikhlas ora usah ngamal. Lah kuwi ya iku mau timbangane pamer ora usah nulungi wong. Lha wis kejet-kejet sing arep mbok tulungi ngoten iki. Pun. Nah termasuk niki makalah sing bakal dibahas niki salah satu cara untuk membantu kita bisa ikhlas itu belajar melakukan amal di dalam posisi khumul. Khumul itu istilahnya gak dikenal wong, posisinya gak dikenal wong. Jadi penak ngomong ora usah pengen terkenal wis ngono ae wis. Yo ngamal tetep ngamal ning ora usah pengen gunakno ngamal untuk terkenal. Bah diarani apik bara diarani apik ora penting, sing penting ngamale kelakon. Paham nggih? Jadi aja diempet timbangane ngisi kotak amal 100.000 ora ikhlas yo kalung 1.000 ae. Lah iku jenenge ya ora ikhlas ngono to nggih. Dadi ya latihan 100.000 200.000 atine kedumel lah ya ben engko suwe lali dadi ikhlas ngono sakjane ngono. Nah, termasuk teori terkenal niki wau niki gangguan sing paling ora krasa ngoten. Nek mergo napa sing jenenge terkenal, dikenal, dilem enak ngomong ngono. Kuwi marme ati luwih nemen katimbang wong weteng wareg. Nggih. Wong kepengin mangan oleh panganan karo wong pengen dilem terus dilem. Iku cara munclae nafsu luwih muarem lek dilem. Paham nggih? Lek trimo lesu gak oleh mangan ngene isih kuat ngempet kowe ngono. Tapi lek kowe apik terus dinyek wong. Nggih ta? Lha nggih mergo pancen nafsu niku luwih mementingkan dikenal katimbang dikai pangan. Mulane sok-sok wong wani ngempet ora mangan 40 dina, poso mutih 40 dina kuat. Tapi mergo enek arep-arep dadi wong jaduk. Lha mulai wis jaduk terkenal wah muni wah ngono kuwi ning ati muarem. Jadi ridho ora usah mangan sing penting terkenal. Mergo pancen terkenal itu panganane nafsu sing luwih penting katimbang wareg. Lha nggih saestu. Nek kowe trimo dikampleng dijotos ngene ngempet isih kuat tapi lek walah niku ning ati iso bedhodok nggih to nggih. Lha nggih saestu. Mergo dinyek ora direken wong iku lorone ati nemen. Lah supaya ora gampang kena penyakit-penyakit sing ganggu ngono kuwi salah satu carane
posisikanlah dirimu di tengah pergaulan menjadi orang yang paling rendah sing gak direken wong. Wis kuwi dadi wong wis ora usah njaluk direken, tapi apikmu terus nolakoni ngono lho. Niku latihan ngoten niku diarani mendem, bahasa liya nandur. Mergo enek rumus Gusti Allah wis kadung gawe sunnah, wis kadung dalek gawe aturan. Fama mongko tawi apa ae nabata kang cukul apa ma, enek barang cukul tapi mimma sangka bibit lam yudfan kang ora dipendem. Enek barang cukul tapi gak ditandur ngono ae penake omong. Wilayatimu ora bisa sampurna apa netajuhu panenane ma. Kowe tau tumon enek gabah ning winian apa pari ning winian tandur apa sing ning winian iki lho sebaran nggih. Tau tumon enek winian panen. Ora enek sing iso panen iku lek dileh dipendem ning liyane sing dienggo nandur kuwi mau. Dadi enek klopo tukul tapi ora ditandur, diumbarno ae. Iku jenenge apa? Cikal ya. Wis ora iso metu glugune wis panggah godhong ae ngono. Nggih mboten? Nggih, sing iso tukul glugune iso dhuwur kuwi lek dipendem. Ngamal ya ngono. Kowe iki winihe ngamal kuwi tukulane. Lah kowe winih kok melok tampil ning dhuwur ya ora sida tukul ngono lho nggih. Sing tampil kuwi ben ngamale, tapi wonge iki ora usah ketok tampil, gak jane ngoten. Latihan nggih. Nggih latihan. Ora kok terus kowe kudu leren ngamal apa ya iso. Wongane ngamale khutbah ngono. Aku tak ndelik khutbahe ben ora ketok wong. Ya ora ngono ya. Sing kudu didelikne iki rasamu. Khutbah iki pitulungane Allah. Pancen ya kudu diketokno. Mulane amal iku lek ngamal wajib sing apik malah diketok-ketokno ngono lho. Zakat sing wajib diketok-ketokno. Lek sing sunat-sunat niku serada didelikno. Mergo niku enek unsur pilihane menungsane dhewe. Lek sing jenenge wajib ku jelas sing merintah Gusti Allah. Cek kowe gelem cek ora gelem jenenge wajib ku ya wajib ngoten nggih. Lah sing sae nek ngamal wajib diketok-ketokno, tapi lek ngamal sunat niku didelikno. Mulane enek sedekah sirri. Enek sedekah sirri. Tapi aja kok terus kudu sirri kabeh ya ora iso wong bergaul kok nggih. Kowe tok wong ya ben ning aja mbok etung ngono lho. Mbok ketok mbok ora ketok kuwi ora penting. Mergo sing ngongkon ngamal kuwi Gusti Allah dudu wong. Ibarate ngeten. Zaman macul ning omahe ning sawahe Pak Kaji. Sing ngongkon sapa? Pak Kaji. Sawah sing mbok paculi sawah sapa? Upama mongko rampung macul sing ngopahi sapa? Ya wis ngono ae. Perkara enek wong liwat gak enek wong liwat ora penting. Ora kok terus enek wong liwat terus leren leh macul. Lah kok leren Kang? Enek wong kok ngono. Lah ya ora sida lek opah kowe ngono. Nggih ta nggih. Aja kok leren ngamal mergo didelok wong iki padha karo iku mau. Kowe dikongkon macul Pak Kaji enek wong liwat leren, akhire wong liwat leren. Ya ora sida macul kowe ngono. Paham nggih? Ya terus ae macul ora peduli mbuh enek wong mbuh ora enek wong. Lah termasuk ngono lho. Aja kesusu njaluk diperhatekno wong ya kuwalik neh ngono. Piye? Enek wong liwat delok kowe macul, opahe. Wong sing merintah ora wong liwat, sing merintah Pak Kaji yo. Opahe njaluk Pak Kaji. Lha sing ngongkon merintah sing apa? Sing merintah macul Pak Kaji sumbo jaluki opah wong liwat. Ngono. Ya kleru meneh ngono nggih. Apa meneh kowe marem ngono. Wis muarem dilem wong liwat wis warene wah sukses aku. Malah ora oleh opah kok Pak Kaji ngono. Nggih ta? Jadi idfin wujudake maknane pendemen terus pangrasamu ning gone bumi kaasoran, bumi gak dikenal. Kasarane omong ditandur ngono. Endi-endi enek barang tukul kok ora ditandur kuwi ora iso panen. Ya metu hasile tapi cilik. Contohnya apa? Kecambah. Kecambah niku kacang ijo iki nggih. Niku lak tukul lah iku. Tapi kan ora dipendem ning tampah. Nggih ta?
Ya iku paling-paling ya munggah pangkat dilu terus asale ning tampah munggah ning piring bareng karo pecel bareng karo kangkung ning dhuwur piring gang dilu ya entek wis. Jadi lek nek wong sedekah mergo kepengin dipilih dadi lurah kuwi ora elek sakjane. Ora elek, tapi hasilnya dilu. Ya mek dadi lurah kuwi tok, kok lek wis dadi lurah dipaido wong malah. Nggih ta? Karepe oleh pengalem ning malah oleh apa pemaido ngono. Ya oleh dilu ngono ae. Kaya cambah ngono ya iso tukul dilu ngono ae, tapi ya mari ngono wis kumpul pecel wis mlebu weteng dadi tai wis ora enek artine. Mulane nang amal niku paling rendah sing jenenge ikhlas kuwi niate golek ganjaran akhirat. Ya senajan kuwi urung maksimal ikhlas ngono kuwi, tapi kuwi apik ngono lho. Tapi ya apa jenenge luwih elek lah ora ngamal. Wong niku ayate kan jenah fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarra yarah. Dadi ngamal kuwi mbuh ikhlas mbuh ora ikhlas pokok ketok apik ya diitung apik mbek Gusti Allah, elek ya diitung elek. Tapi enek tingkat-tingkate ngono lho. Enek sing abror, enek sing muqarrabin niku. Sing abror niku isih krasa aku sing ngamal, tapi lek muqarrabin niku krasane nampa ngamale Gusti Allah, nampa pitulungane Gusti Allah. Lah niku carane sing paling gampang niku wau, mendem awak, tegese aja rumangsa iso. Ngono. Sing iso panggah Gusti Allah. Lah, termasuk sing paling memadoroti, sing gampang ngleor ngono. Lali lek Allah sing maringi iku nalika dadi wong terkenal. Gangguane akeh banget, malih sawangane cah lho. Dadi lek muni sawangane ngono kuwi gelem nglakoni mergo sawangane kok gak pantes men. Omah cedhek masjid kok ora jamaah. Lah niku mergo pengin didelok wong. Ya mbuh didelok wong berarti pokoke jamaah ngono ae. Ora usah ditambahi ben pantes. Ngono kuwi ora usah ngono lho. Ben pantes iku jenenge ora dipendem. Ben pantes berarti panggah tengel-tengel ning dhuwur ae ngoten lho. Kok upama panen ya mung oleh cambah ngono ae. Nggih. Dipendem iku tegese kowe aja rumangsa ana sing ana Gusti Allah, aja rumangsa iso sing iso Gusti Allah. Lah termasuk latihan awale ning namung latihan awal mawon. Latihan awale kuwi khumul kuwi orang gunane keapian kanggo golek nama baik. Ora usah yes pokoke apik ngono ae. Mbuh diarani apik mbuh ora diarani apik perkara ngarani wis ben netral mawon. Dilokne ya ora usah jengkel, dilem ya ora usah mongkok ngono. Mergo sejatine kowe iku ora iso ngono lho. Upama enek sing ngelem iku sakjane sing dilem Gusti Allah, upama enek sing ngelokne kuwi kowe ya ora kelangan wong nyatane wis mbok lakoni ya. Apa lek kowe mangan wareg teh lesu kowe mosok dadi lesu. Ya ora usah kowe mangan wis wareg ya wis ora usah mbok umum-umumne pengumuman kula pun mangan nggih sampean udah ngomong lek kula wareg ora usah muni ngono ngono. Cek kowe dilem cek ora dilem jenenge mangan wareg ya panggah wareg ngono. Malah lek mbok dudal-dudal niku lho buktine kula pun mangan ora sida wareg malah. Mbok dedel wetengmu ngono ya ora sida wareg malah catu kabeh. Mulane amal itu dinikmati tapi bukan untuk dipamer-pamerno. Lah sing marai ana lahan pamer mergo dikenal wong. Mulane ora usah mburu terkenal. Ya, carane ya dipendem iku mau. Wis pokoke badireken bara direken ora penting, sing penting aku nglakoni perintahe Gusti Allah. La syai'a. Ora ana suwiji-wiji ku adharu luwih mbebayani alal muridi ngatasi wong sing ngarepno ibadah minasyuhrati tinimbang saking terkenal wantisari siti lan gumelare nama baik. Jadi wong populer kuwi apa-apane malah ngitung apa kata orang, malah ngono malian ya. Aku iki sugih kok
sedekah mbok sithik ora pantes ah. Lah niku terus malih napa budale niku mergo niku wau intisari sid ngono ben terkenal, ben dikenal wong apik ngono. Mergo pancen popularitas dadi wong populer, dadi wong terkenal kuwi maremno ati li anadzalika. Karena saat temene mengkono-kono terkenal iku min adzami khututi setengah saking luwih gedene kepentingane nafsu, kepentingane nafsune murid yang mana memelihara nafsu itu sangat-sangat diperintah oleh Allah untuk meninggalkan kepentingan nafsu. Mergo wong ibadah kuwi ora nuruti nafsu ning nuruti perintahe Gusti Allah. Lah sing nyelonong paling cepet melok merintah sakliyane Allah kuwi nafsumu. Mergo ndeke berkepentingan niku. Wa qatasmahu allati kang huwa kang utawi kawula murid iku makmurun diperintah bitarkiha kelawan ninggal kepentingane nafsu. Lek perlu wa mujahadatun nafsi lan merangi nafsu suwiha ing dalem ngerayah kepentingan. Nafsu itu dicegati aja melok-melok gunakne keapian untuk kepentingan nafsu, tapi biar amal ini terkirim menuju Allah Subhanahu wa taala. Iku sing jenenge ikhlas. Lah mongko nafsu niku paling ambisi untuk ngerayah niki wau, ngoten lho nggih. Mulane rumuse sing wis terjadi, sing sering terjadi waqat tasmahu. Lan kadang-kadang gelem nampa apa nafsul muridi nafsune murid bitarki masih wahada kelawan ninggal kesenengan si wahada kang sakliyane pengalem minal hududi saking pira-pira kepentingan mahabbatan kelawan suka, malah kadang-kadang seneng ngono ninggal mangan, ninggal pangan enak, mutih poso 40 dina no semangat mahabbah seneng mergo arep ana apa kekarepane nafsu sing keturutan apa dadi wong ampuh, dadi wong terkenal ya. Gelem dek ngono di apa jenenge wah di kongkon lah apa mek gurune manut ae ora kok mergo manut Gusti Allah tapi mergo pengen terkenal niku wau. Wa isarul istihari utawi mentingno terkenal wal jahilan golek rai wis ngono penake omong. Jah iku apa golek rai ben terkenal iku munaqidun berlawanan lil ubudiyati maring sifat kawula. Sing jenenge kawula kuwi ora usah terkenal. Mosok enek pemane nun saiki enek supire Pak Jokowi nyopir ngono. Terus dihormati wong akeh tuh. Ampun hormat Jokowi tok kula barang. Pantes ora muni ngono kuwi. Pak Jokowi ora iso mlaku lho ora tak supiri muni ngono ae ya dipecat kowe lek modelmu nggih. Sing apik ben Gusti Allah. Mulane alhamdulillah kuwi lillah. Nek wis lillah aja kowe melok-melok ya aku barang. Aja ngono ya wis ben Allah tok ae. Alhamdulillah wis muni alhamdulillah kok isih aku ya iya ngono aja ngono. Nek kowe melok-melok ngono cara sopir iki sopir kurang ajar ngono. Supire Pak Jokowi liwat kok terus hormat kula nggih ora usah ya kowe ora usah melok dihormati lah ngono tapi wis kowe duwe nggon dhewe sing jenenge ngawula ngono ngawula ning Allah kuwi wis mulya banget ngono ora kok leren dilem wong agek mulya ora wis cek dilem cek ora dilem mergo kowe iki wis ngibadah ning Allah jenenge kowe wis madhep Gusti Allah ngono dadi ibarate lek wis jagongan karo kiai ya wis jagongan ae ora usah bengak-bengok deloken aku jagongan mbek kiai ora sopan muni ngono kuwi ya jalo pemene tamu ngono gendeng ora kowe pas salaman mbek Pak Yai terus jagongan terus anggerane wong liwat dikandani Pak kula tamune Pak Yai lho Pak kula tamune Pak Yai lho sida jagongan ora ra sida wong ngamal ki madhep ning Allah kok kober-kobere didelok wong ora ya. Lah niku ya ora sida madhep ning Allah. Niku jenenge berlawanan dengan kehambaan. Ngoten. Pun niku prinsip dasare ngoten niku. Nek ngamal apa-apa kuwi awakmu justru ora usah ketok, sing ketok ben kaapiane. Tapi ngene iki angel, ngoten lho nggih. Mergo pancen
nyata-nyata sing ketok ki awakmu ngamal. Tapi sing iso ngempet ki atimu, ngono lho. Ora iso wong mbok aja mbok lem aku ora usah muni ngono ya ora usah, paham ya? Pokoknya ngono Pak, masyaallah Pak niki matur nuwun Pak, anu apa kula jenengan bantu. Wis ora usah ngono, kabeh Gusti Allah, ora usah muni ngono, ngono lho. Kowe muni ngono iku padune ben tambah dilem, ngono lho. Ya ora. Ya wis normal-normal wae nek matur nuwun nggih sami-sami kula didongakne ngono ae ora usah muni ngono. Iki sing maringi Gusti Allah. Kowe muni ngono padune ben tambah dilem, ngono ta. Ya ora usah ngetok-ngetokno kaapian wis biasa normal-normal ngono ae. Nek wong matur nuwun ya nggih matur nuwun. Ning atimu tetep ndang muni alhamdulillah. Wong-wong iki sakjane ora ngelem aku tapi ngelem Gusti Allah. Ngono. Kala dawuh sapa Ibrahim bin Adham radhiyallahu anhu. Ibrahim bin Adham niki wali terkenal nggih, kabeh sedaya ngertos lek niku wali. Padahal Ibrahim bin Adham niki sakjane putra mahkota. Seorang cara gampangane ya anak raja sing arep dadi ratu. Tapi piyambake mboten purun teng istana, men ngluyur mawon, senengane berburu ning alas, ndelik ning alas, dadi mboten kerasan teng istana. Nah, akhirnya terus kepanggih gurune nggih, guru torekoe, guru tasawuf niku, akhirnya malah didorong ya wis lek ngono wis ora usah ngamal kaya Nabi Isa wae rasa duwe omah. Akhirnya kerajaannya akhirnya dibagi-bagi diwehno budak-budake. Jadi piyambake medal keng istana. Terus ngene nggih turu ning masjid, mampir ning masjid, ngalih neh, mampir ning masjid ngalih neh ngoten. Dadi sering kali wong do ngrasani Ibrahim bin Adham tapi mboten roh wong endi ngono. Kadang-kadang pas Ibrahim bin Adham napa ngono ndelik teng teng masjid ngoten itu ya disempari ngono tak karo takmir masjid kon ngalih ngono. Gak ruwah iku Ibrahim bin Adham bangsa wis ngalih akeh roh masyaallah arep njaluk ngapura wis ora iso wis ngalih. Dadi pancen riyadhah Ibrahim bin Adham ngoten niku. Nah niki piyambake paring dawuh ngeten. Dawuh Ibrahim bin Adham ma sadaqallaha man ahabba syuhrata. Ma sadaqa ora bener-bener ngibadah Allah ing Gusti Allah sapa man wong ahabba kang isih seneng sapa man asyuhrata ing dikenal wong. Anggere nek wong ngaku ibadah tapi isih melek dikenal wong iku berarti mesti isih campur kepentingane. Tapi ora elek lho nggih. Tak baleni neh. Ngono kuwi ora elek. Cuma regane murah. Nggih, regane murah. Tapi yo aja mbok tinggal. Wa qala lan dawuh sapa badum setengah ulama thariqatuna utawi teori pendidikan kita, thariqah niku metode pendidikan. Thariqatuna utawi thariqah kita hadhihi kang iki bab ikhlas. Carane nata keikhlasan sing dilakoni ulama-ulama iki iku latas luhu ora patut apa thariqah illa li aqwamin kejaba pira-pira kedue pira-pira kaum kanasat kang gelem nyapu sapa apa arwahuhum atine kaum menyaponi almazabila ing pira-pira nggon kotor ngoten kasarane omong cek kowe dadi wong terkenal lah tetep atimu ngrasa dadi wong sing paling rendah tetep tawadhu ngoten lho nggih contoh sing paling ketok niki kaya Gus Dur ngoten niku dadi ora dadi presiden sepanggah Gus Dur niku wae. Dadi urung dadi presiden ya ngono kuwi, dadi presiden ya ngono kuwi, bar dadi presiden ya ngono kuwi lah. Niku ketok lek ikhlas tenan. Dipaido ya ora jengkel, dilem ya ora mungkuk wis biasa mawon. Dadi nggih niku contone wong ikhlas kaya Gus Dur ngoten niku. Dadi ya dikenal wong tapi ora rumangsa terkenal nggih. Dadi biasa mawon. Dawuh sak dawuh ya sak karepe dhewe ngono ora sok iki wong-wong paham ora penting mbok paham ora urus pokoke aku omong ya ngoten tok mawon didukung sing ora didukung ora penting sing penting barang bener tak omongne ngoten tok lek Gus Dur niku dadi mboten
mboten melek dikenal ngoten. Ya pancen Gus Dur nate dawuh nggih. Dadi termasuk makalah niki senengane Gus Dur. Jadi kula nate napa rembakan kalih Gus Dur nalikane kula dadi napa istilah MC nggih, dadi protokol khaulipun Mbah Yai Mustaqim Tulungagung zaman semonten Yai Jalil sik sugeng. Gus Dur sing ngaos. Gus Dur sing ngaos. Ajeng pas badhe napa minggah niku kan kula protokole niku kan ngaturi ngono terus. Kalih sing nuntun Gus Munib ini mantune Yai Jalil tapi nalika semanten diutus ngladeni Gus Dur teng pundi Ciganjur mriku. Pas kula anu niki Bah Pak Imron niki sing dados MC, niki sing biasa ngaos hikam saking Jombang diguyu kalih Gus Dur. Pak Imron iki ora Jombang, omahe Bluro. Lah kula nggih kaget kok ya pirsa lek kula asline Bluro. Lah iki saestu. Gini kula hebate Gus Dur ngoten niku mboten napa nggih, mboten lalen, saestu mboten lali. Kecerdasannya pancen luar biasa. Jadi Pak Imron iki ora Jombang Bluro. Sing biasa ngaji hikam ning radio kuwi ta. Niku dadi kok yo ngerti ngono terus akhirnya dawuh teng kula. Kula niku hikam niku sing kula senengi namung kalih. Nomor 1 idfin wujudaka fi ardil humul ini, idfin wujudaka fi ardil humul famanabata falayatim nitatusu. Nomor 1. Nomor kalih napa arikh nafsa kaminat tadbir famaqama bi ghairi kangkal iku nggih kalih niku sing kula senengi. Jadi ngoten iki. Jadi urip sing penak-penak wae, ora usah ngatur-ngatur ben diatur Gusti Allah. Ngoten lho maknane niku. Nek sampean ngatur dhewe malah jibek, tapi lek wis diatur Allah karek nampa wis enak wis. Nggih. Sing nomor 2 niki terus idfin wujudaka fi ardil umul. Dadi letakkan, posisikan dirimu di dalam posisi tak dikenal. Tegese wis ora usah golek terkenal, sing penting bener diomongne. Bah didukung barang didukung ora penting ngoten niku. Gus Dur ngoten niku. Lha nggih niku dalane keikhlasan pancen teng riku niku. Pun enten dawuh malih wa qala lan dawuh sapa Ayub As-Sakhtiyani radhiyallahu anhu. Mesami kalih dawuh sing pertama wau. Wallahi demi Allah ma sadaqa ora bener-bener ngibadah Allah ing Gusti Allah sapa abdun kawula illa sarra kejaba wis nyenengi wis mbungahno ing abet apa sing nyenengno Allah yus'ara arep yen to ora dikenal apa bimakanihi kelawan panggonane abet. Lek ora dikenal dhek malah seneng manggon ning memenggok ning masjid kok ora enek wong roh dhek seneng, tapi lek mara-mara monggo yi walah malah bingung dhek ngoten niku. Niku lek wong isih malah golek-golek dihormati wong alah wis iku wis mesti ngibadahi atek egleng. Tapi ora elek lho, aja kesusu. Oh, percuma, aja muni percuma. Iku pancen isih proses ngoten. Pun wa qala lan tau sowan matur sapa rajulun wong lanang li Bishr bin Haris Al-Muhasibi maring Syekh Bishr bin Haris Al-Muhasibi radhiyallahu anhu. Niki nggih ulama agung enten tiyang sowan matur, ya Syekh ausini ausi mugi nasihati panjenengan ing kula. Syekh Bishr mbok kula niki dinasehati. Faqala mongko dawuh sapa Bishr, wis loro ae lakonana. Siji apa? Ahmil zikraka. Ahmil nyamarno sapa sira zikraka ing sebutan sira. Wis kowe iki berusaha ora dikenal wong. Wis engko slamet kowe nek ngono. Nomor 2 wa atib mat amaka. Wa atib lan bagusna sira mat amaka ing panganan sira. Mangano sing bener-bener halal. Sing ora genah halale wis ditinggal ae. Lah niku cara sing paling gampang piye? Golek panganan halal kuwi. Aja tuku. Ya nggih, aja. Niku paling gampang. Nek tuku kuwi sik ora roh kowe. Pas mbok tuku menawa ya ketok apik, upamane tuku
tuku gule ngene. Kan gak ero sing mbleh sapa ngono ya. Halal apa ora, iku sapine colongan apa ora, ngono kan gak ero. Tapi lek panganan kok nggawe dhewe iku jelas kowe dhewe sing ero. Paham nggih? Nah niku jenenge halal sirfi. Lah halal sirfi niku dawuh Mbah Bisri Mustafa, Abai Gusmus niku lek dawuh wong kok mangan panganan sirfi kuwi kena nggo bilas-bilas. Berarti bilas-bilas. Bilas-bilas itu kan banyu ketok resik tapi campur sabun ngono ta. Niku ben resik tenan kudu dibilas banyu sing murni gak campur sabun. Lah wong bilas-bilas kok isih campur sabun ya panggah urung resik. Nggih ta nggih. Nah, napa terus Imam sinten Mbah Bisri Pak halal sirfi sing paling murni tenan kuwi lek panganan leh munandur dhewe. Ini Mbah Bisri ki praktek. Jadi niki sing cerita mbah kula niku nggak ada adik mbah kula, adik misangane mbah kula niku riyen mondoke teng ngene Mbah Bisri. Ya sanipun sedo sakniki namine Mbah Sodik. Mbah Sodik ini dawuh ngoten niku riyen nderek teng dalem, tukang masak, tukang teng dalem. Lah niku lek dinten Jumat niku napa Mbah Bisri niku mboten kersa sarapan sing masakane santri-santri niku sing keng dalem keng pawon niku pokoke sarapane napa pisang dienggo sarapan sak omah putra-putrane didumi pisang kalih-kalih tiga-tiga ngoten. Lah niku pisang niku leh nandur dhewe. Dadi teng wingking daleme Mbah Bisri niku enten pekarangan sekedhik ngoten ditanemi pisang sing nanem Mbah Bisri piyambak gak oleh ditandur santrine pokoknya kudu aku dhewe sing nandur. Nah niku bangsa wis panen dadi pisang nggih sing negor sing ngethok nggih Mbah Bisri piyambak terus diimbu mateng mengki didum sak keluarga niku pendak Jumat. Nek cerita nggih ngoten iki anu Dik aku lagi bilas-bilas mbok menawa pangananku sing sedekahane wong-wong kuwi enek sing campur ora patek halal barang dibilasi nganggo rezeki sing halal. Ngoten lho sakjane niku. Dadi monggo dilatih niki napa adib mat amaka niku nek cara wong pondokan teng taklim niku didhawuhaken salah satu riyadoe santri kuwi nek iso aja sampai mangan jajan pasar. Mulane santri biyen niku ngliwet dhewe apa-apa ngliwet dhewe niku mergo ben ora tuku ngono lho. Nah masih wis ora ning pondok ning omah ya ngono nek iso panganan kuwi aja tuku tapi nggawe dhewe. Ngoten. Lha nggih. Napa? Lho langgo praktek. Mulane saiki wong saiki kudu gampang susah mergo panganane ora patek genah ngono lho. Nggih saestu niku nggih. Jadi nggawe panganan dipangan dhewe lek luwih disedekahne niku lakune wong Jawa sing asli biyen ngoten. Saestu niku nggih ta. Mbah-mbah dhewe ora kemalan tuku ta. Budal ning pasare mboten tuku lho wong biyen. Budal ning pasare malah dodol. Nggih. Nah wong saiki ora, budal ning pasar nggawa dhuwit mulai duit entek oleh blonjo nggih blonjone dipangan entek wis ora duwe apa-apa. Lek wong biyen ora ning omah wis mangan wareg mergo wis bar ndadar endhog wis bar mangan gedhange dhewe ku mang sing ora tuku wis wareg isih luweh digawa ning pasar ngono lho didol mulai nggawa duit. Duwite ditukokne gelang kalung mulane wong biyen kuwi tambah sepuh kalunge tambah gedhe. Lah wong saiki ora ning blonjo nggawa dhuwit. Ya ning pasar nggawa dhuwit dienggo blonjo. Dhuwit entek dadi blonjo ya ora. Tapi blonjone dipangan entek wong urung mangan. Jadi lek wong biyen niku ning pasar dodolan, tapi lek wong saiki ning pasar kuwi tuku ngono lho. Dadi sakjane sing blonjo iku sing wong kutha-kutha iku wae sing pancen ra duwe sawah ora duwe tegal. Tapi butuh mangan beras akhirnya tuku blonjo ning malah kowe iki wong desa nandur ijek kenek kok
melok-melok blonjo kaya wong kutha. Lah malah padha-padha kalirene ngoten lho. Nggih ta nggih. Iku sakjane ngoten iki termasuk teori adib mat amaka. Jadi pangananmu sing halal sirfi, halal sing murni. Pun waqala lan dawuh sapa Bishr radhiyallahu anhu. Dawuh Ki Bishr malih dawuh ngeten, niki ngelmu titen ngeten. Ma'arifu ora tau kenal sapa ingsun rajulan wong lanang. Aku tak delok sak rohku, ma'arifu itu sak weruhku. Lah enek wong kok ahabba seneng sapa man. Tegese seneng kuwi bercita-cita, berambisi seneng andi urafa ing yen to dadi wong terkenal. Tak titeni wong ki angger ambisi pengen dadi wong terkenal kuwi oleh malah kuwalik. Illa zahaba kejaba mesti ilang apa dinuhu agamane, mesti wis kasarane agamane mesti rusak. Mergo apa-apa pertimbangane ora Gusti Allah, pertimbangane apa kata orang. Ya, iya lek kepasa ngepasi sing diharapno terkenal ki wong apik-apik ngono menawa ya isih melok apik. Mene enek wong pengen jago lurah, delalah lingkungane ning kelurahan kono akeh wong sregep, akeh wong NU ya gelem gak gelem ya melok-melok dadi NU ngono to nggih. Iku ketepaan lingkungan. Lah sing ketepaan sing arep diharapno milih lurah iku mau wong mendem. Ini kan dia melok mendem ya ora. Ngoten niku mergo sing dipertimbangno dudu salah bener, sing dipertimbangno kata orang, ngono ta? Nah, wis mesti ilang agamane. Resiko paling rendah ilang keikhlasane. Nggih mboten. Resiko nomor loro waftu diha lan mesti kebuka eleke. Wong kok kepengin terkenal niku mesti malah kebuka eleke. Iku terus saya Bishr ngoten. Tak titeni, anggere enek wong kok seneng dadi wong terkenal, kuwi oleh loro. Siji apa? Agamane ilang, terus keelekane kebuka sak nggon-nggon. Niku wis otomatis ngoten. Dadi pemane niku wau sok enek wong ketoke khausuk ning masjid, tibake cita-citane pengen dipilih dadi lurah. Engko lek wis dadi lurah lak teko weleh dhewe. Oh alah tibake ngono ta, lek wis muni tibake ngono ku apik apa rek? Eleh tibake khusuk biyen iku arep jago to ngono lha niku waleh mesti konangan eleke ngoten niku. Waqala lan dawuh sapa Syekh Bishr maneh, laya jidura bakal iso ngrasakno halawatal akhirati ing indahe akhirat sapa rajulun wong lanang yuhibbu kang seneng sapa rajul an ya'rifa ing yen to mengenal hu ing rajul sapa anasu menungsa. Wong kuwi kalau seneng lho nggih, seneng karo nampa beda neh. Pancen dikenal wong ya ben ngono iku jenenge ya ben, tapi lek seneng terus golek-golek ben dilem iku jelas wis kecampuran rena-rena ngoten niki. Dawe niku napa? Lek wong sing model ngono kuwi ora bakal roh nikmate akhirat. Lah piye wong wis panen ning kene? Nggih, enek wong nandur jagung agek tebon sak dengkul wis dirit nggo mangan sapi. Iso panen jagung ora? Ya ora iso. Enek wong ngamal kuwi panene akhirat. Wong Kanjeng Nabi lek dawuh ad-dunya mazra'atul akhirat. Dunya iki nggo nandur panenan akhirat. Lah isih nandur ning kene kok mbok jaluk ning kene iku berarti ora sida panen. Wis otomatis niku wis. Upama ya ngarit ya aja kabeh lah ya, loro telu ngono, sing liyane ben panen ngono. Ora kok terus kabeh mbok rit ning kene ya gak sida panen. Waqala Al-Fudail radhiyallahu anhu. Pun niku mawon riyen mugi wonten manfaatipun. Monggo diakhiri donga sareng-sareng Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah.
ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hadina subulas salam. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dzurriyyatana wa ikhwanana wa talamidana wa man hadara fi majlisina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli zayghi wa ahli dair. Allahumma ja'alna wa iyyahum minal alimin wa minal amilin wa minal mukhlisin wa minas syakirin wa minas sabirin wa minal dzakirin wa minal muhsinin wa minal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad